wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng, lah nek seneng panggonane uyuwi digoleki. Lho nek wong udan niku isin, tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk. Ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho Mas. Lho lan sampeyan aja uwas, Gusti Allah niku wis ngatur. Donya niku wis ana sing ngatur, sing ngatur Gusti Allah. Allah nang nggone dhewe. Dhewe percaya ora sing gawe urip. Ana ya. Lah mlane nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang ngaji gedene dadi apa ya mbuh ya ora ana sing ngero. Sampeyan cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngero? Ora ana sing ngero. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge Nabi Musa. Ana bocah rae ning bapake dadi nabi jenenge Nabi Isa. Ana bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge Nabi Muhammad. Lho, ngono karo cah cilik. Ana sing ngerti-ngerti sok gedhe dadi bupati, ngene ora ana sing ngerti. Ana tukang kayu iso dadi presiden jenenge Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kan Pak Prabowo lho ya iso. Donya niku wis tergantung sing gawe urip sampean ora usah dadi ribut. Dhewe kan itu so. Ngono. Ngono wong ora iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus Gus Dur lho. Sampean bayangno ora dadi donya niku sampean aja dipikir nemen-nemen. Ono cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene su suge ono sing rupane ra cetho iki to bojo ganteng iku ya ono sampe ning dieng ning didi mesti dikira rewangi ngono ku ya enek. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen ono sing nata sing penting kabeh niku napa berusaha. Sampai akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, dilanjutkan dengan acara yang kedua yaitu mau'idatul hasanah yang kedua. Pada kesempatan hari ini akan disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muwafiq dari Yogyakarta, dan semua hadirin yang rawuh minta doanya sekalian. Kepada panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muwafiq wekdal soho panggenan kawula sumanggaaken. Semoga sholawat Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum biksan la yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, sohibul fadilah wa sa'ataku subhan, kang kita hormati, kita ta'zimi, pangarsanipun Pak Camat nih, oke, okay, Pak Bupati tadi yang mewakili, okay. Pak Camat, oh Pak Camat itu mungkin, Pak Sekcam lah, mengajeng beriki, buatan cecer bojo kula, buatan nemu nopo, enggak lah, buatan itu nopo, oke, Pak Lurah ya, oh lah duwelik ngono sampean. Pergi-pergi Pak Lurah. Oke oke oke. Nggih. Sing asuh madin pundi? Oh, bertiga niki napa piye, Mbak? Asma sinten? Ahmad Zuhri. Zuhri lagi Zuhri. Zuhri niku lahirnya Zuhur. Yeah. Pali santri, sedaya undangan, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Nggih ngeten iki repote dadi menungso nggih. Dadak ngaji barang. Nek dadi wedhus ngoten penak. Lha nggih makhluke Allah niku kan kathah. Sedaya ning donya niki dheke Gusti
Allah, ana sing medale king dok-dokan, ana sing medale king tukulan, ana sing medale king anak-anak, anak-anak dok-dokan niku kados pitik, niku dok-dokan. Mentok. Sing tukulan niku kados kelengkeng, sawuh. Anak-anakane niku kados sapi, wedhus niku lah. Niki anak-anak. Nah niki anak-anakan. Nah sedaya niku aman. Ora ngaji ra apa-apa. Bangsa celeng ngono ora ngaji ra apa-apa. Niku ya makhluke Gusti Allah. Neng nek menungso niku napa kok dadak ngaji? Soale menungso ijen, yen nameng menungso sing wangsul. Wangsul teng pundi? Wangsul teng alamipun sing rumiyin dipun panggeni asal usule menungso. Dadi niki-niki mboten kampunge menungso. Nek mriki niki mboten kampunge menungso, sing asli mriki niku mboten menungso, wedhus niku asli mriki. Kucing, kadal, garangan niku asli mriki. Nek menungso niku mboten, menungso niku pendatang. King langit mriku menungso niku. Riyen sak kampung kali malaikat. Sak kampung kali iblis niku sak kampung. Cuman menungso niku dipindah mriki. Terus sesuk dikengkenmu mulai ken wangsul. Mula sebutane menungso niku innalillahi wa inna ilaihi rajuun, saking Gusti Allah. Sesuk wangsul malih dateng Gusti Allah. Nah, wangsule niku beda. Wangsule wedhus nggih, pun wangsul mati kok mawon. Wangsule iwak nggih, pun rampung. Ning wangsule menungso niku sesuk ditakoni. Kowe ning kono piye, Kang? Isih eling ora mbiyen nek aku Gusti Allah, ngoten. Soale menungso ajeng medhun mesti takoni. Alastu bi rabbikum? Sira lali ora nek aku iki pangeranmu. Menungso niku jawab, qalu bala syahid nangge ya Allah, kula bakal tetep dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Ya wis kono fan fukhruh. Mula nyawane menungso didunke teng pundi niki Blora nggih. Teng Banjar. Banjarjo didunke mriki. Terus digaweke omah teng mriki nggih. Sing gaweke omah niku sapa? Wong tuane dhewe. Dhewe digaweke omah, wong tuane mangan. Ana sing ditokno dadi uyuh, ana sing ditokno dadi taek nggih. Lah wonten sing disimpen. Namine nutfah. Nutfah niku saripatine panganan disimpen calone gawe panggonan omahe menungso. Lah mangke terus ngene bapak ngene ibu niku dicampur. Nek pun dicampur dados segumpal darah, segumpal daging. Nah, nek pun nenten daginge ngeten iki diparingi menungso jenenge nyawa. Terus mangke sangangulan ning jero weteng diuplek-uplek karo Gusti Allah. Dicencang otot, bungkus kulit, tekno ngangge daging, cencang otot, tukuli rambut sangangulan metu terus ketok gitu. Nah sing ketok niku mboten menungsone. Sing ketok niku ragane. Mula niki mboten menungso, niki ora menungso, niki ragane bungkuse menungso. Mula sebab bungkuse niku digawe wong tuwa, mula rupane apa jare sing gawe. Nek sing gawe pesek ya metune pesek. Nek sing gawe kok mbangir metune mbak. Nah, nek sing gawe cilik-cilik ya metune cilik-cilik ngoten niki. Tergantung citane dhewe. Dhewe. Nah nek sing gawe kok wayu ganteng lah niki metune. Nggih lah mula tergantung wong niki karo seri mawon. Bungkuse. Nek digawe teng Arab kuwi wayu kan ganteng. Nek teng Eropa gedhe dhuwur rambuté ya. Abang nek bungkuse kok digawe teng Cina ya tembem-tembem sipit sih. Sipit. Nek digawe teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi goreng. Lah nek digawe teng mriki ya cilik-cilik pesek pe. Pesek. Lha niku mulane menungsa niki bungkuse mawon.
Nggih, lah bungkus niki sesuk nek wis wayahe ra kanggo ya ditinggal wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane menungso niku nek wangsul ditakoni meneh alastu birobikum. Sira lali ora nek sira niki nek aku pangeran sira. Jawab nggih kula ora lali nek panjenengan Gusti Allah. Mulane menungso niku sing siji kudu dieling-eling nggih. Panjenengan niku sesuk wangsul dateng Gusti. Aku kudu dieling-eling nek aja lali pokoke. Nah supaya ora lali mula menungso niku diparingi nabi kali rasul iki nabi rasul iki ngulang kowe iki sesuk mulih. Nggih. Nah mula menungso niku nameng dielingke aja lali nek sesuk wangsul. Cara wong Jawa biyen niku dielingno aja lali sangkan paraning dumadi lho Jawa rak ngoten. Kowe urip iki aja ngasi lali sangkan paraning dumadimu. Nah supaya wong Jawa iku ora lali sangkan paraning dumadine, kale para sepuh para wali biyen wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang nek diulang nganggo tembang niku ora bakal lali gampang eling. Nggih, soale wong Jawa niku hobine nyanyi. Weru pipa ya nyanyi, tak tutuk nganggo pipa ledeng Jawa. Wong Jawa niku lungguh-lungguh weru mentok ya nyanyi nembang, tok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Wong Jawa niku hobi nembang. Lungo-lungo weru lintang ya nembang. Yen ing tawang ana lintang cahayu nembang. Weru semut nembang, semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Sampai wong Jawa niku bojone minggat niku nembang dang bali yo sri nembang. Lha ngantos wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe niku nek ora wong Jawa tok sing duwe ora ana. Napa? Tembang silit. Duwe wong Jawa niku tembang silit. Demok silit kudi kenayo kendang jebol ayo pol. Niku nek ora wong Jawa ora duwe kok silit kok ditembangno niku nggih. Lho mulane sakniki niku apa mawon ditembangno selawatan ditembangno. Nahwu sorop ditembangno. Masih orang ngerti nek ditembangno iku eling, mbok ngerti ora ngerti karepe. Niku iso eling. Qala Muhammadun wa ibn Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki sallian ala nabiyil mustofa wa alihil mustakmilin syarofa wa astainu Allah fi alfi ya maqasidun nakhwi biya maghwi yatuqarribul aqsa bi lafdin mujazi tabsutul madlam bi wadin mujazi. Loh masih ra ngerti karepe niku wong ditembangno. Falala yu falilu falalatan wafi lalan mufalalan wawa mufalilun laka mufalalun falilatu falil mufalalun mufalalun isa sampai balbala yu balbilu balbalatan wapil balan mufalbalan isa. Lalu kok pemerik dinyanyek non itu gampang eleng mulana ini orang Jawa itu diulangin nembang seneng ebal ono solawatan kok ono tembangnya yo sampai esok ya betah kok apa ono model ya Rasulullah salamun alik enteng itu nyanyi gitu ono sing loro ati ya Nabi salam alaika niku lak tembange wong loro ati niku yen arep crita karo sapa tembange wong loro ati ke lho niku wau niku ya tembange niku Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Giri Raden Ainul Yakin ora tak apal kula niku lak lagune wong Banjarmasin mriko Kota Baru gunungnya Bamega. Bungke. Wong Jawa niku jan hobine nembang. Dumila pelajaran sing sak monten angele bab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kale para sepuh mbiyen dadekke tembang. Tembange dijenengke tembang maca pat.
maca pat niku napa? Uripmu iku slamet nek ngerti iso maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ning alam donga, donya manggon jero raga. Nyawa medhun dipanggonke raga niku kancane papat. Papat niku sebelah tengen malaikat loro nyek gandoli sing apik, sebelah kiwa iblis loro ngejak sing sing elek. Niki jenenge jin korin kali khafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo, iso nganggo jaluk tulung dulur tengen dulur ki kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer sing dulur sing tengen maca ya rahmanu ya rahim diwirit I love you. Nek nganggo sing dulur kiwa sunah mata kaji ajiku jaran go goyang lho padha I love you ne. Nah pengen rasa nek dulur tengen sing dinggo sing diwaca la haula wala quwata illa billah. Lah nek sing kiwa sunah mata kaji ajiku bandung bondo oso. Pengen suke nek sing tengen salat duha waqiah ar-rahman. Lah nek sing dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung ka kawi lho. Mulane kiwa tengen padha, mulane kiai kali dukun niku po padha amben tirakate kuat ya dungane man mandi. Kiai tirakate kuat dungane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat dungane man mandi. Duwe pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun rata wadus yo ketemu. Katon padha padange. Ming padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong. Golek pitik ilang ngangge sentolop, ngangge lampu niku yo pitike ketemu. Ketemu ngangge blarak digentul diobong pitike yo ketemu. Ketemu ming sentolope lampune isih utuh, blarake entek kok kobong. Anu ku pitane nar kali nur ngono tok. Sing siji geni, sing siji cahaya. Lah niku mulane sampean sing pinter. Lah mulane menungso niku pat maca pat, maca barang papat dadi tembang. Mula wong Jawa diulangi nembang kang kawitan tembange menungso niku Mas Kumam. Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Tembang kembang medune menungso alam akhirat kemambang medun teng alam tuh. Dunyo nggih niku tembang Mas Kumambang sambut ngapati mitoni selawati wacana Quran supaya nyawa sing medhun niku anteng. Mula wong Jawa duwe ana ngapati ana mitoni niku nyambut tembang kawitan jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange napa? Mijil. Menungso niku bakal mijil lahir. Lahir niku loro bedheke nek gak lanang ya we wedok. Nek lanang niku diakekoi wedhus loro, nek wedok diakekoi wedhus siji. Lah nek wandu siji setengah. Lho niku mulane ana niku tembang mijil, mijil ya. Nah bar tembang mijil niku tembang napa nek wis bar lahir tembange kinan kinanti. Nah cilik-cilik niki lebokno TP ki TPA sangoni kanti agama kanti akhlak diwulang sini ku kinanti. Mangkana ana TP ki ana TK Rodotul Atfal nggo ngulang bocah cilik sing tembange kinan kinanti sangoni kanti agama kanti akhlak. Wayahe ngaji ngaji, wayahe ngaji kok layangan ketok layangane. Wayahe ngaji kok mancing ketok pancinge. Nek wis bar ngaji tukokno layangan meneh. Wayahe ngaji kok ngegame banting game. Bar ngaji tukokno meneh. Lho iya niku wayahe iki nanti ra ono kok sakmene asasi ra eneng. Ora gelem ngaji saduk. Uncalno ning TP iki mriki cek diwulang ngaji. Nek nangis ora urus jewer kupinge. Kula niki gaman sik sementen iki. Wong tuwa kula niku kuping nek gaenan Cina pun copot kula niku. Detil-detil ngene iki. Dene niku ki nanti sak menoh aja sembrono sampean. Pokoke wajib
ngaji, diulang ngaji. Orang ana aturan bocah semene, nek semene nggen kula ora ngajak jewer kupinge. Wong tuane ra trimo jewer sisan. Engge, ana polisine melu-melu dilapori jewer sisan nek arek tak semene kok. Pokoke cah semene iki wayahe ngaji, ulang ngaji. Jenenge Kinan, Kinanti diulang ngaji. Soalnya nek Kinanti ngene iki kok lolos ora diulang ngaji, hati-hati sampean nggih. Anak menungso kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek ulangane angel nek wis sinom nek wis dadi cah enom eleh dikon ngaji mlayu ya lah apa lunga wong sinom kok napa malah nek wis bar tembang sinom anak menungso kesusul tembang asmara. Dono wis mulai ke taman asmo, asmor wis mulai jatuh cinta wis tae kucing rasa coklat kandhanane tambah angel wis ora kene diwulang wis ana ning mah ngono tok. Hebate mbake dhewe niku. Nek wis bar asmara ndono ora kene diulang ngaji, anak menungso kesusul tembang gambu. Napa gambuh niku jumbuhe lanang wedok wis mulai laki rapi bangun rumah tangga wis ana ruwet ruwet wis rapi tuturi angel diwulang wis ra iso wis rapi kandhanane ha angel napa male nek wis bar gambuh tembange dandangku kula urip nek petuk dandang ya pait nek petuk gula le lagi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula entuk bojo wis rupane elek ra tau nduwe duit senengane ngeslot wis pun bongko niku bendina diperpepule dandang mula tembang dandang kula niku tembang manis pahitnya kehidupan wong nangis bayar listrik mulai mumet mindring katok mulai mumet wis ora mumet niku dandangku. Kula lan nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang napa durma wayahe berdharma bakti de ayo wis dituntut wis rada tuwa mosok kapan arep dharma bakti nek duwe bondo tokno bandamu nek duwe tenaga tokno tenagamu nek duwe ilmu tokno ilmumu wayahe berbuah khairun nas anfa'uhum linnas. Ngono ku menungso wayahe berdharma bakti wis mulai diundang kawinan nyumbang ana wis wayahe dikongkon dadi lurah, kongkon dadi DPR, kongkon dadi camat, kongkon dadi kepala sekolah, kongkon resik-resik got niku wis wayahe tembang durma. Durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati sampean kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis mulai lamur awas iku wis wayahe pangkur wis wayahe mungkur maune ndelok barang adoh isih ketok saiki nglebokno bolak nang jero dom wis ngiwo nang ngendi ora dadi. Sing waktu sinom gagah tatu nogo mangap wayahe pangkur ngerti-ngerti mengkeret dadi gambar cacing ngecili ngono maune kene tatu garuda suwe-suwe dadi empret pangkur maune mlayu nguberbal sedina ping 5 kuat saiki nguberputune ra gelem adus wis melet meh he pangkur biyen salak kletak pecah saiki lho mangan jatahe untune cok apa iku pangkur wis nang mungkur nang mlebu mas masjid. Nah niku mila nek waktu kinantine disangoni kanthi agama kanthi akhlak bar ngono lali blas pas wayahe pangkur eling carane sembahyang niku menungso niku jenenge tembang pangkur wayahe
mungkur apa wis ngalami pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang mekat roh copot rogo sak sukma ne mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku batok lebok ke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge bu yut siap siap mlebu lawang ci yut penduk malaikat mungkar nah kita koni merebuka Allahu Rabbi Allah merebuka Allahu Rabbi Allah tawapuk kali malaikat rokib pawak ngono malaikat mungkar nakir tapuk pawak lho jare malaikat rokib ojo kang lho ojo piye muni Allah we Allah iya ngono-ngono ilat Banjarejo randi alibak tak duwene hono cara kono wis gelem sinau ora tau uripe iki wis lho kang catetane ono wayahe ngaji yo ngaji wayahe pengajian yo ta teko iku wis gelem belajar lho tapi kok catetane turu ora apa-apa nek turu berarti sing ngaji bokonge tok lho ngono lemulane menungso niku nek iso pas wayah ngaji ngene lho lunga diniati belajar senajan tu turu nek mripate melek ya mripate ngaji nek kupinge ngrungono kupinge ngaji lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji paling disisap ndi bokonge ditong oh iya niki bokonge oh ya wis bokongmu sing mlebu swarga eh bokong tok ya Allah lha niku mulane menungso niku nek saged nggih mulai belajar mengenal Gusti Allah syukur-syukur neng desa kene ana tore toreko sampean nang pondok kyaine. Yai kula ajeng sinau belajar nyebut asmane Gusti Allah. Ping pinten yai wiritane? Ping 100 Kang. Mboten kiyat yai ping gangsal mawon. Lho kok ping gangsal sing 95 sapa? Panjenengan ngono. Pang wakili. Jenengan kan sopir, kula kan penumpang turu ngorok tekan gon. Nggih, pun jenengan nek nyopir ngantuk kula paringi rokok mangke ngono. Jenengan mboten sami mikir sawah kula kirimi beras lho niku mulane kula lak diulangke terus. Diulang lungguh, ya Allah, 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 lambene diulang. Dene wong ndas niki ra iso muni diulang kanthi gedhege. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso nyebut diulang nyekel tes tasbih ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong dengkul ra iso muni diulang lung lungguh sila bokong ra iso muni diulang lung lungguh mangke ya Allah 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 ala yeung gringging gringgingan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene loh niku diulang sedaya mangke ngantos kabeh niku panjenengan ora ana liya saliyane Gusti Allah akhire kok kabeh niku kenal Gusti Allah diulang akhir lambe iso nyebut al Allah ndas kecedot subhanallah tangan nyekel panas masya Allah sikil pecah telek alhamdulillah lillah wudu maneh kuping kenal Gusti Allah krungu bojo ngorok alhamdulillah gak usah tak delok aku wis ngerti bojoku sik urip ngono enak lho ampun ya Allah ya Allah no bledek dor masa Allah delok pitik munggah masjid alhamdulillah bareng ana telek munggah masjid alhamdulillah pitike nelek santriku iso praktek toharo ngresik telek kon dhuwur Mas masjid lho kabeh kudu ngerti lho lah nek wis belajar sak waya mati klebu matine wong sing wis gelem belajar matine wong sing wis gelem belajar mati sing di ngapura Gusti Allah dene kula wong biator rek niku ngono wis biat mati mlebu swarga niku mboten kok perkara amal mboten perkara napa ning kaitung matine wong sing wis gelem belajar lho nggih ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ora kenal
Ana sing ra gelem sinau, marobuka. Ha? Marobuka. Ha? Hahe pat tapuk kali malaikat. Tau wapuk nang canggah gulune kek. Wah, langsung delok akhirat pedi, bareng pedi delok akhirat, cemplung nang neraka, canggah gulune cemplung nang neraka diudhek nang jero neraka. Barang wis mulai meleceng diangkat gantung kaya si siwur tutuki modal madil katarangan bodol gwecek malaikat kaya gedebok bo osok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng utek-utek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo osok lho ndene mule wong wis kudu ngrayangi awake dhewe-dhewe. Oh iki wayahe kinan ki nanti oh la caiku ngiwon nengen go motor ngangengeng ora apa-apa cah sinom. Oh la iku kok iso apa oh, pacaran ya iku masane asmara dono. Oh la kae wis rada gedhe njaluk rabi masane gam gambu. Lha kok mumet ndase mindre apa iku dandangku kula. Oh la kok wis mulai dadi guru dadi oh iku wayahe dur durma. Wah, lha iki wis mulai liru dengkule. Oh, wayahe pangkur kuwi wisan, Kang. Dengkulmu ki pangkur. Untumu wis wayahe mung mungkur. Oh, lah kae wis mati, Kang. Wis megat roh, pegat raga sukmane, rohe pedhot. Oh, kae apa? Oh, kae wis dipocong, Kang, sluku-sluku bathok lebokno lawang ci. Jadi menungsa niku wis mek ngoten niku. Lha menungsa niku ora entuk lah. Lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Lah mula menungso niku kudu ngaji. Lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi. Mulane sampean ya masih cilik-cilik tuwa-tuwa ya kudu ngaji. Nggih, lah ngaji sing pokok niku setunggal napa? Bab iman, nomor loro bab Islam. Bab iman nggih, sampean kudu ngakoni amantu billah iman dateng Gusti Allah. Wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang. Pokoke sampean kabeh akonono teke pangeran. Sampean arep nganggo sendal bismillahirrahmanirrahim. Nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe bismillahirrahmanirrahim. Ndas kecedot masya Allah. Arep mlebet pitik bismillahirrahmanirrahim. Iso ngising alhamdulillah. Wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah wis ngono tok amban nggih arep panen bismillahirrahmanirrahim bathok wereng parine alhamdulillah iki bangane wong iki bathok wereng kok ngono tok buktine wong iman yo wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah sampeyan sapal durung malaikat ya kudu ngaji kapan-kapan. Ojo ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib ngerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril, Mungkar Nakir, Rakib Atid, Mikail, Israfil, Izrail, Malik, Ridwan. Kudu ngerti. Dadi ku nggo joko-joko sesuk. Nggih. Niku mulane kudu ngerti rakitang siji kenale mungkar. Nah, akhire wedi. Waqtu bihi lan iman dateng kitabe Gusti Allah, ana Quran, ana Taurat, ana Injil. Lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani, wong Yahudi, wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ing kene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngopeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran sing bagian grosir Quran jenengane Pondok Tahfidzul Quran, bagian ngecer Yasin jenenge Majelis Yasinan, bagian ngecer Kulhu jenenge Majelis Tahli Ahlilan. Ono sampean kudu duwe raketang sak ayat nggih. Mula kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut, kei ida batos tum batos tum jaba jabarin. Sing putus cinta kei nahumin Sulaiman wa inna bismillahirrahman
rohim sing bojone cerewet diparingi sumumbuk mun umyum baum la ngono dawa ana sing ngapalno semelai rohman rohim ana sing kebagian mesak huruf tok mboten napa-napa sak huruf tok nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf nggih pokoke kudu duwe nggih ro kitab Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah sampean kudu ngerti nabi niku kathah ning sing wajib dingerteni selang selangkung sing sepindal nabi Adam nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira sak dira niku sak menten nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter dadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gede menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng bledos, niku nek dilungguhi, dintuti niku mboten sida. Namine Onuk. Onuk niku gede niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedene wong. Mulane ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta, niku enten menungso riyen pancen gede ke. Gede entek ini kuteng zaman Nabi Musa telas nopo makhluk sing gede-gede kok entek soalnya panganane akeh entek-entek no dadi cepet entek panganane mlo sing awet sing cili-cili panganane si sithik dadi cerita raksasa timun mas dicekel rak niku tenanan raksasane duka ceritane nggih ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede Nabi Idris niku nabi sing jahit enten Nabi Soleh Nabi sing dipateni umate ngono nggih enten terus kita niki umate Nabi Muhammad mulo sekali-sekali TP iki sesuk mriki nggih ngontenaken pengajian bab iman bab nopo malaikat bab nabi bab rasul niku kudu ana wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng ba bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat ngono mawon ingkang kaping 6 wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala pesten apik elek niku king Gusti Allah dari zaman kadang wong awam niku kan bingung masa sih apik elek kok Gusti Allah niku nyipatine ngeten sampean misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake loro kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges loro kabeh. Kaya ini ku pesten elek tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe dinteni tukang pijat. Nduh dadi niku yo nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteli dinteni bakul but budrek awak dhewe mencret dinteni bakul intrus top mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape lunga ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban untu protol dinteni tukang gigi lho dadi ana kabeh sing ngenteni kangkepen dinteni bakul kipas pas angin jadi menungso niku ana sing ngerti rondo dinteni duda mana sing ngenteni kabeh bakul pulsa dinteni handphone ayo ndi donya sing ora ana sing ngenteni ora ana donya niku sing sia-sia sia lho menungso anak cilik mencret dinteni bakul pempes engko ana rai kok blontheng kabeh dinteni bakul skin care ngono lambe kok pucet putih dinteni bakul lipstik rambut botak dinteni bakul wig ayo nama sing ana sing ngenteni lho mulane donya niku dum-duman sing ngenteni akeh wong salat ngene dinteni wong Cina sebab nopo wong salat iku nutup aurat nganggo kain sing gawe pabrike wong Cina tambah wong sregep salat cinane tambah sugih ayo nangge pengajian ngene iki dinteni bakul son ana ra ana pengajian son prei kalau bakul jajan ana dinteni ana pengajiane tambah panas ngono wis ese tambah payu lucu kenteni kabeh
wong lunga haji lunga umroh dinteni wong Yahudi, soalnya wong tambah sregep umroh pesawat Yahudi tambah apa? Payu nek sampean ra gelem nganggo pesawat wong Yahudi sampean ngelangi. Lindunya iki tenten anak. Ana untu apa gudal tok dinteni bakul odol karo bakul si sikat. Nah, ya sapa sing ra ngenteni? Donya iki dinteni tentenan. Mulane kabeh niku rumangsa kabeh niku kudu kenging Gusti Allah. Lho niku. Nah, nomor loro Islam syahadat, wis syahadat kabeh to niki wau pun. Angger salat mesti maca syahadat salat, men lakoni nek kuat ya ping 5, nek ora kuat ya seminggu pisan Jumatan kok isek kurang isek kecergepen setahun pisan riyo pokok aja diblong ngono ae pokoke. Yo Kang, aja mbok blong ya. Masih dodolan ngono ya kudu eling, waya dodolan zuhur, oh bablas asar, ora apa-apa. Penteni maghrib, wae Jumatan seminggu pisan. Nuru zakat, ya sampe zakat, poso, lakoni esuk iku poso. Nek kuat sedina ya sedina, nek ora kuat sedina ya ngarep karo guri tengahnya bolong kaya kendang ngono apa-apa sing penting rio yo sendal anyar sepatu anyar sarung anyar tembok ECTA anyar masih ora melu poso ning oleh ganjarane rio ya oleh dosane ora apa poso ngono tok wae wong tukang cerete siji kok. Lunga haji nek iso. Lho niku mlakno wong niku bedane menungso karo wedhus, bedane menungso karo sapi, milokno nek sing cilik-cilik lebokno TP iki. Nggo napa? Nggo sangu sesuk nek wis wayahe pangkur, wis wayahe meh megat roh kullu nafsin dha'iqatul maut. Lho niku tok, lha sampean kudu eling-eling. Rasa ngiri cah cilik ngene ora usah. Wayang ngaji jenenge cah cilik ya guyon ngene iki. Wis iku pancen cah cilik. Dadi nek ana ngaji kok cah cilik guyon wis jarno, pancene sampean ya masalah. Mula kula nek ngaji ora cah cilik playon karo udaya ben wong cah cilik. Kadang nangis, wah, ya cah cilik mongkon macul ya rung iso. Nggih, lho kudu ngerti iku jenenge kinan. Kinanti. Lah nek sampean sing pangkur-pangkur ya kudu ngerti wis wayahe mungkur ana ning ngaji kok cekelan handphone. Weh, bi anan mah ya pancen iku lagi asmara. Ngono wis rasa diurusi jarno mawon. Nduk, ngaji malah lunga weng ya wis jarno wong cah sinom jenenge cah enom. Ana dijak le ngaji malah. Napa to? Oh, wong lakek dandangku. Kula lakek lara ati. Ngene wis menungso ngoten niku. Ana sing sregep, masyaallah apik. Lah iya wong wis pangkur. Wis wayahe mungkur ora sregep ning masjid nanti lapo. Masa lengke. Mula menungso niku asline kan kaya wit to asline, kaya pari. Sampeyan kan nandur pari kan. Menungso niku sing dinteni niku napa to nandur pari niku beras nek isih cilik sing didelok niku wite apik apa ora nggih ta dipupuk dipangan ular disemprot godhonge cek iso apik wong panjenengane isih enom sing didelok godhonge wite ngeten iki mangke nek ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mbok mboten wis ora mikir godhonge wis dipangan ular ya ben iki wis wayahe metu ungsu. Ungsune mangke niku nek wis meniki mulai metu wis ora dipikir kok ora garing-garing godhonge. Wah iki berarti gagal iki. Soale sing dinteni niku beras gabahane wis ndiluk ngeten iki. Nek ampun ndiluk gabahe kuning pun mboten dipikir wite ditep tebang. Parine sing maune cilikane dilus-lus, didandani ijone dipangan uler wis disemproti, wis ora diurus. Wong sing arep diurus niku gabae. Begitu wis kecekel gabae, ora ngurus kulite, sing diurus niku berase. Lah kok begitu berase dilebokno laboratorium iki organik apa ora organik. Mulane bocah iki nek cilik sing didelok ya ragane, dandani.
begitu wis rada tuwa sing didelok isi isine ana ilmune apa ora, begitu wis dipanen karo malaikat awake ora ana sing mikir, malah diguwak ning kuburan. Sapa sing delok awake ora eneng, sing maune didandani ora ana wong mikir, kon ngambung wegah kok mati wayu nambun mau batang ngono wis ora ana, wis kalah karo batang iwak wisan menungso niku. Batang iwak niku ibu-ibu isek esuk-esuk ora kelambenan nguber bakuli iwakne gereh diuber, lha nek batang menungso coba gendruwo iku tadi jerangkong. Jadi menungso niku tuwek niku ajinan iwak, ajinan pitik, ajinan sapi sing digolek daginge menungso sapa sing doyan, sebab ni menungso niku sing dipek manfaate ilmu nenek sapi sing dipek daginge, berhubung menungso daginge ra ono sing doyan, untune ra ono sing ngarep, ndas ra ono sing ngarep, sing digoleki ilmune. Lho menungso niku mulakno ya sing digoleki niku ilmune, sebab janjine menungso niku ngoten. Sing kebagian gowo santen jenenge klopo, mulo sampai sani kini golek santen golek klopo. Ono uang golek pahit, ya golek brotowa wali. Kit biyen brotowali kebagian gowo pahit sampai saiki kita istiqomah pa pahit. Sing bagian gowo kecut jeruk. Ono gini, nah menungso niku kebagian gowo ilmu, mula menungso niku dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk, iso ngatur bawang, iso ngatur macam-macam, dadi sambel klopo diatur dadi saanane wite dadi omah, alas ditata menungso dadi omah, dadi macam-macam. Menungso niku sing kuat niku ilmune, sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso. Wa 'allama adamal asma'a, mulo menungso nek ngasih urip ora duwe ilmu iku aja ngasi. Rakitang ilmu macul kudu duwe, rakitang ilmu tandur kudu duwe, sebab tandur ngetokno pari iso ditokno zakate iso ditokno pangane, iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah. Rasa ngono, wah aku urip ora kanggo Kang, sik kanggonan kiai ya ora iso. Kiai ya butuh mangan niku sego niku beras, sampean ora nandur ya ora iso mangan. Kiai apa kiai iso nandur beras ya ora ngerti carane. Sampean iso ngerti carane ngaji ora ngerti, tapi kiai ora ngerti carane nandur pari. Lha mlane menungso niku nek ya ngeten niki, kiai enak to ngombe teh ngeten niki. Oh teh niki eco, tapi kiai ora ngerti iki sing metik teh iki sapa, ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak ombe iki mati cokot wulokan, kula ya ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa, aku lho sing paling top, kiai tok sing paling top, ora iso. Wong kaya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling sae sinten? Ya kiaine. Lha nggih kiai ne sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling apik, sebab kiai teko mriki ketok apik diundang panitia. Nek ra diundang panitia kiai ora ketok apik. Lha apik ndi apik kiai ne apa apik panitiane? Ora iso kula ra teko panitiane ya elek. Wong kula mengira teko wis ditunda dadi awan. Lho, nek men yo gek loro tok apik wis tawur niku kiai karo paniti. Napa malah sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Nah kok iso sampean melu apik piye? Lah kula gelem teko. Nek kula ra teko niki mboten pengajian, napa jenenge cek sound ngono kaya rusak. Jare sing masang tenda sing apik ya kula kiai, kula gelem masang tenda nek mboten ngoten panas pun melayu. Nggih, padahal sing masang tenda biasanya sembayangi ora patek sregep. Jare sing apik, jare tukang son ya kula sing apik kiai. Lho kok iso kula gelem nguripno sone ora tak pateni sone mati wis bubar ket mau. Wah, iki apik niku ora iso ngadeg dhewe. Mula menungso iku ora entuk ngaku paling apik. Mula mangan sing dadi cikal bakal kekuatane menungso niku dungane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li, kok barik lana? Kok mutakalim al ghair, kok mboten mutakalim wahda? Sebab nopo? Sebab mangan niku urusane bareng ba
sing nandur sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuwek sapa, wong akeh lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja salah sampean. Sing gawe minyak sapa, sing golek iwak sapa. Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong Blora nduwe uyah mboten? Ora nduwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang nika teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas gawe uyah ning tambak orang uyuh. Ora ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo u. Oh ya padha asine. Duh, ora ngerti mulane sampeyan aja ngono. Sing gawe uyah iku apa ya mesti sembayang? Ya urung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah, produke wong ra sembah. Mbayang lan donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk rumangsa paling ah. Apik ngeten iki kula ngaji ayem mong ibu-ibu niku ayu-ayu sak niki. Nggih soalé napa? Pedak saking Prancis. Pedak Blora bubar pres dideplok blonteng kabeh ngono. Pedak Banjarejo ngono lho yo. Prancis, Prancis ora sembayang lho. Ngaji niki enak dicrungokno sone apik gak enane wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane aja pisan-pisan iki ngombe niki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Sesuk gawe sedotan niku Cina. Ana klopo degan niki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko pir mobil, mobil teko Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung karep sitok. Sing iso wong iso dhewe rasa butuh liyane lho. Nek ana udan nang mangapen. Awis uwe aja nganggo cidok-cidok gawenan Cina. Mulane kiai-kiai iki jarang terus metitam-metiti hancurkan Cina. Nek Cina lunga ya udo awak dhewe ora duwe kaen. Bunuh Yahudi semua. Nek Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi, Bu. Mulane sampeyan nek ndelok kiai-kiai kenapa ana kiai iki tawassut, tasammu, tawazzun, ora petitap-petit tapi berada di tengah-tengah kehidupan, biasa-biasa mawon. Soale napa urip iku bareng, Ba. Bareng lunga haji ya nganggo bang. Mulane ana wong bang haram, ya aja melu sampeyan ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit, soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Lah uripe bareng-bareng kok. Lah nggih. Iki lho sing didol karo wong dodol banyu iki dodol iku. Iku Aqua. Gaenane Danon. Produke wong Prancis. Lah mlano nggih. Lho kethu niki bludrune king Cina niki sing tanggo niki. Mulane wong sembayang iku ya ora iso kok metiti. Wong sembayang iki wudu. Wudu niku ba banyu. Saiki niku banyu niku diurus pipa, diurus sanyo. Wudune diurus kiai, pipa sanyone diurus Mas Pion. Telawa Cina mana lho mlono donya niku bareng, Ba. Bareng mulane agama niku cara Kanjeng Nabi, mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikarepne dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama khairon niku nakira, maknane nakira niku khairon kamilan teng mriku niku apik sampurna niku teke Gusti teke Gusti Allah. Nek ana menungsa kok apik ora sampurna, no, mesti apik bareng liyane. Sampean pesek niku ya nyenengno wong bangir, soalnya ora ana wong diarani bangir nek ora ana wong pesek. Sampean diarani putih soalnya ana sing ireng. Niku donya niku ngoten. Sampean diarani ayu soalnya ana sing elek. Sampean diarani elek soalnya ana sing ayu. Tapi ora ana wong wong elek sebab wong niku rumangsa apik kabeh. Ngrengoco ngono mesti apik. Ayo, nah, buktine ana jodone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek, mesti ana wong lanang seneng pesek. Kula niku mbangir irung kula, tapi kula seneng wong wedok irunge pesek. Mula kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Nggih. Kula niku seneng wong wedok lemu. Soale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep urip ngono to mah. Mulane kula ora tau ribut dhek kudu kuru ya ora lemu mawon biasa mawon. Nggih. Lha niku mulane enak mawon.
kula wong wis ireng ya golek bojo sing sing putih, nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono sakno. Nek bengi mlaku ra ketok berhubung rada putih ya. Anakku ya rada putih, bojo kula putih ngono. Mesti masih sampean ireng, mesti ana wong lanang sing seneng wedok ireng manise ya ngono. Nggih, ana sing untune mingsle-mingsle ngono, ana sing ya Allah manise ya guyune untune mingsle-mingsle ngono lho ya. Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampeyan aja uwas, mesti ana sing ana wong seneng niku urusane Gusti Allah kok. Nggih to, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi, lho kan takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah perasaan insan sama, ingin cinta dan dicinta, bukan ciptaan manusia tapi takdir yang kuasa. Lu takdir Gusti Allah, mangkane wong nek seneng iku wis bebas. Wong idu niku nek didoni ya ngamuk, tapi nek wis seneng idu ya enak. Lha piye? Panggonane idu wis digoleki. Wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng, lah nek seneng panggonane uyu wis digoleki. Lunge wong udan niku isin, tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk. Ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho Mas. Ngono. Lanang sampeyan aja uwat, Gusti Allah niku wis ngatur. Donya niku wis ana sing ngatur. Lah sing ngatur Gusti Allah. Allah nang gone dhewe. Dhewe percaya ora sing gawe urip. Ngono ya. Nah mlane nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang ngaji gedene dadi apa ya mbo ya ora ono sing ngeru. Sampeyan cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngeru? Ora ono sing ngeru. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge nabimu Musa. Ono bocah rae ning bapake dadi nabi jenenge nabi Isa. Ono bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge nabi Muhammad. Ngono mana karo cah cilik. Ono sing ngerti-ngerti sok gedene dadi bupati. Ngene ora ono sing ngeru. Ono tukang kayu iso dadi presiden sing Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kok Pak Prabowo lho yo iso. Donya niku wis tergantung sing gawe urip sampean ora usah ribut. Dunia kan itu so. Ngono. Ngono wong ra iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus Gus Dur lho. Aman bayangno ora dadi donya niku sampean aja dipikir nemen-nemen. Ono cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene su sugih. Ono sing rupane ra cetho iki to bojo ganteng iku ya ono. Sampe ning ndi ning ndi mesti dikira rewangi ngono ku ya enek. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen, ono sing nata. Sing penting kabeh niku napa berusaha, berusaha. Wayahe ngarit ya lunga ngarit. Apa ngarit iki nyebabke sugih? Ya ora. Ning pantese wong duwe sapi iku lunga ngarit. Nggih, sampean wae nyambut gawe, nyambut gawe apa nyambut gawe iki gara-gara sugih? Ya ora ning pantese wong urip iki lunga nyambut gawe. Lho kok nyambut gawe ra perlu awan, ra perlu bengi? Ya pantese wong nyambut gawe iki semangat. Lha kowe ndek dhuwit kok medhit temen tak? Ya pantese wong ndek dhuwit iki ana manajemene, Kang. Lho ngono dadi ora tau ngono, ngono aku kere. Ora wong kere iki urusane Gusti Allah. Dadi pantese menungso iki nyambut gawe, pantese medhit iki ya menungso. Dadi pantese menung so sing ra oleh kan ngono ku mbok tibake nang Gusti Allah. Wah aku metu ra metu niku rezeki ku entek lho Gusti Allah kok polokno rezekine entek ngawur. Wah anak ya di sekolahno persoalan pinter apa ora ya urusane napa Gusti Allah. Ning pantese wong di anak iki di sekolah no guru ya ngono rasa mikir bocah iki pinter apa ora, pokoke tugase guru iki mulang pinter apa ora urusane Gusti Allah. Wayahe dijewer, ya dijewer nek ora tak jewer bodoh. Ya ora, ya pantese guru iki jewer, pantese murid iku dijewer. Wong jenenge klopo. Klopo iki dipasrahno bakul klopo ben metu santen, santene. Supaya metu santene ya diplatoki, ya dipacak, ya diparut, ya diperes ngono kuwi cek metu santen,
santene. Lah nek ra entuk metu santene ya wis balikno mawon dijewer kok ora oleh, pacaki ra oleh. Mula kula nek murid tak jewer bareng tak tapuk bareng nek aku. Nggih. Soale napa? Demi kasih sayang ora ono guru kok gething karo murid nempiling karo gething mboten. Mula ana bocah ini sering ditempiling gurune dadi soal kena serit. Kulo niki produk tempiling kulo niku. Masyaallah kulo kulo niku mbiyen ndas kulo niki kopior gitu. Akhire sing kanca-kanca kulo ra iso ngapal to. Kulo apal wong kopior. Mati encer. Lange liyane ngapalno Alfiah 3 taun kulo ngapalno Alfiah 40 dina. Soale mbleng ngerti keplaki dadi serit pak oh serit ngono. Langsung golek bluetooth. Liyane kan dituturi, kula langsung diceplok pak ngene. Kula ora tau mbantah wong panjenengan kula ndablek. Ndong nggih wayahe ngaji niku. Kanca kula ngaji kabeh, kula menek jendela. Mengko tak tinggal dolan golek sawu. Nggih nyolong duwet sampeyan ngerti duwet. Wayahe sekolah mulang wayahe ngaji kanca kula tak nyolong duwet, eh sayu lunga wae golek duwet. Akhire golek duwet konangan deuper karo karo wong kampung. Bareng ngoten niku ra kecekel mlayu ning pondok, parani nang pondok. Yai lari-lari wau, ngapik duwit yai. Napa? Nggih teng gunung nek mboten pitados ken melet. Bareng ya biru kabeh late. Langge ana blumbang. Biyen kula niku karo kancane ana blumbang, ketek ra patek kanggo blumbang niku iwake kathah ngoten niku. Dicekel gak kene. Kanca kula sak pondok tak undang kabeh, tak jak nguyui blumbang. Iwake mendem sira iki. Lange ora tempilingi perkara puwok-puwok. Meneng mawon pancene kliru. Ora mbantah. Nggih pokoke aja suudzon karo guru meh ngono ta. Paploki pok-pok. Dene kuwi lho soalé kuwi ki nanti dijewer diapakno nggih. Ya pokoknya menungso sing ngerti rumusi tembang niku wau. Niku tembang saking para wali jelasno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kudu nyadari dhewe-dhewe sing pangkur ya senang mungkur, sing sinom ya aja diireni wis jarno wae sembayang kok melayu ya wis ben ngono. Subuh dinteni kok ora ana sing teko ya dinteni. Allahu akbar Allahu akbar. Enteni sing sabar aja langsung komat. Robana ya Robana pancen wong tua-tua niku dengkule ya wis linu barang. Robana dzalamna anfusana kula teko siji loro ora langsung mlebu masjid wong kademen ngenteni rokok rokokan ya sing sabar tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe lah dene kok nek wis ra kuat ngenteni tom diurugi anjang anjang lan jerantal mlebu wis ngerti nengal sabar mulang wong pangkur-pangkur zikir ya digedhek-gedhek soale apa nek ora digedhek-gedhek tu turu ngantuk ya muni sing banter soale ra muni ra iso nira nirake lho ngene biasane lano kadang tiang sepuh-sepuh wong sing enom dolan nah sing tuwek-tuwek to sing subuhan ya hayya la sala ngono yo ono gak apa sing enom sing sinom bablas sepuh tekan ndi sing pangkur tok wong 8 ya siku imame ya iku makmume ya iku abatan abidin ngono tok engko nek wayahe dikubur kesusul sing tuwek meneh ngono dituwek to mula ngimamine ya aja dawa-dawa. Ina atau ina mangsane ngoten niku Rasulullah bismillahirrahmanirrahim. Subbih isma rabbikal a'la. Suwe. Suwe. Nggih, ya Allah, kita ini diulang. Niku dasar-dasar memahami napa menungso kok kudu ngaji pun kula dongaken mugi-mugi tetes TPK ingkang barokah. Lari-lari sing diwulang ngaji dados lari ingkang manfaat ingkang barokah. Kita panjenengan sedaya bajek saged momong anak, momong putu ngantos sepuh sak waya-wayah lamun
tinimbalan ngarsanipun Allah, termasuk tinimbalan ingkang husnul khotimah. Dene kok ana kurang-kurangnya apik amal ning akhirat ditambali kali syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene kok kejeron ning jero neraka, muga-muga di ngapura Gusti Allah. Al-Fatihah. Limayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma afdah alaina fudukhal 'arifin bi hikmatika wa ansur lana rahmatak wa dzakkirna ma nasina min ridhika ya Allah. Ij'al aulatana dzurriyyatana talamidana ahli al-'ilmi ahli al-khair al-ibadatil qur'an muslimin qiyamam bidzikri man hasil min maqasidana maqasidun akhirul wa'dul qur'an dan thayyiban wasian ya Allah. Ali abaina wa ummatina masyayikh masyayikhina wa jaddati wa jaddatin wa jamil masyayikh manjarto ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa bi'anfanhum. Allahumma rahhim najrum muradafina ba'dhum fa lam lahum. Allahumma jil qabr muradam radil jinan. Allahumma jil muradam fa jamil qubur min ahli la ila Allah Muhammadur Rasulullah bi aqimil ma'na irji ila rabbika radiyatan mardiya. Fadkhuli fi ibadatil jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muwatah Akhirussanah Madrasah Bustanut Tolibin Dukuh Cerepe Desa Kebang Kecamatan Banjarjo yang sudah dilaksanakan oleh panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Muwafiq dari Jogja. Semoga apa yang disampaikan bisa menjadi tambahnya pendidikan kita semuanya dan bisa mengamalkannya. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimahullah, demikian acara demi acara yang sudah terlaksana di waktu hari ini. Semoga kita semuanya diberi